Kanthi merwakani atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki kok kurang seru pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pamirsa pametri budaya ingkang adiluhung. Prikanca langen krida wibawa ngaturaken sugeng tetepangan saha pepanggihan wonten ing dalu puniki ugi boten katalumpen ngaturaken matur sembah nuwun kalian prikanca HS Audio sinarengan prikanca AG Musik kalian AP Audio ugi Yamashita Lighting wonten ing dalu puniki derek maringaken saperangan sejogetan seni budaya Jawi wonten ing asung dalem panjenengan sedaya ugi boten katalumpen ngaturaken selamat malam juga teruntuk para hadirin di Desa Sidomulyo Ngagrong Gladaksari Kabupaten Boyolali wonten ing satunggaling tata adicara bersih dusun. Mugi-mugi ginelar pagelaran wonten ing dalu puniki sedaya warga masyarakat Dukuh Sidomulyo pinaringan sehat bagas waras amin Allahumma. Kata rezekine amin Allahumma. Pinaringan panjang yuswa amin Allahumma. Ugi boten katalumpen wonten ing pawian dalu punika prikanca langen krida wibawa ngaturaken setunggal sejogetan kagem salam pambuka kagem panjenengan sedaya wonten ing dalu puniki kagem sedaya pamirsa pametri budaya setunggal lelaman kalian prikanca langen krida wibawa untuk panjenengan semuanya setunggal sejogetan kalian prikanca langen krida wibawa.
Kadya Putula Murepan criteng turangga Esti berkata ingkang Raja lelayu sepi
Lona